Ngapa kok kok guya-guya, aku malah gemes lho. Mas Kimpul sampun pajeng dereng. Dereng. Tala tenane. Demok. Jen demok-demok ya. Boten. Kula pengen ngertos kriteriane wanita menurut jenengane ku pripun? Sing ora lenang. Nggih. Sing pripun ta Mas Kimpul jreng? Oh, iso sok kul kaya. Sing ora nuntut karo lanang. Sing napa? Sing ora nuntut karo wong lanang. Aku ki yo duwe. Ora nuntut wong lanang. Ora njaluk duit karo wong lanang. Lan dokmu kuwi. Lah masa wong wedok ora diragati to Mas Dik? Wah, kemplu iki gitu, Pak. Bubuk as Sukra Menggara tumpak pinto titik karo basa mawar cita Anggara rakata buta maisara spati mintu no Eka Dwi Tri Catur Bonso Sat Sabto Esro Nawatoso Opo tukang dadi petanda dikang guru-guru Nalika semantana mungkin hari yang ngormatis Wijil repat sang ya poro-poro kawan Tenggang sami gojekan madaling ala soro rombo Kilurah Semar Budra Noyo Kadreng keng keputro Kilurah Nolo Gareng Kilurah Petro Kanrong Bolo Semawan Kilurah Bagong Nalika semantan Wijil Langkung Rumiin Aneng giri sang Petro Kanrong Bolong Nalika semantan medal teratang eksi gondo ngantuk tak getak tak sesekno ora apa-apa iki biasane Pak Pardi kucing iki ahene wis leleran wis merembuh tekan ngendi alame ning iki isih gelem beres pokoke isih ana suarane
sing dora urip ku yang gun pembalung ku wah. Kandani kon do turu awan we do ngeliyek wah. Angger wis aku nang meti Kang Juang nglirikane karo Kimpul kaya sengit-sengit. Angger Kimpul omong celinguk penteleng gak langsung. Ya ora apa-apa, ngono kuwi krungu guyon. Nek Kimpul baper ya bangeten wong dheke iki. Wo dheke iki bully ebel. Ngapa kuwi? Ngopo Kimpul? Bapak. Klotroke katoke. Kimpul wafer. Wafer. Heeh, matur sembah nuwun. Kula nuwun nderek gladi wanuh wonten ing laladan Padukuhan Kali Salak Lemahireng Mbawen Semarang mriki. Keparengane bali petruk sak rombongan matur sembah nuwun ing atasipun tebi-tebi. Kula menika kalian rencang-rencang tebih saking Gunung Kidul mriku ngayuk Yogyakarta Adiningrat sowan wonten ing mriki. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ingkang sampun kepareng panimbali dumateng kawula sak rombongan wonten ing adicara inggih menika pun merti dusun Kali Salak Lemahireng Mbawen mriki. Mugi-mugi sak pengeringan menika tansah manggih wilujeng manggih widodo tebi saking rubeda kali sing sambiwala cinaketna ing yuwana yo karang rasul kinaluri budaya turun temurun sing tidak bisa dihilangkan. Maka dari itu yo kita sebagai generasi penerus bangsa wajibnya meneruskan apa yang telah diciptakan oleh nenek moyang leluhur kita. Matur sembah nuwun. Neneng nononong nononing. Wi sing gender iki anggere tak operi bal mesti kecandhak. Ayo anggere Kimpul omong sithik. Nyura popo, nggu gayeng-gayeng. Iya tuh, kayak ngantuk yo kayak gitu. Nyura popo, matur sembah nuwun. Mbak Anting sih nenggani nonton mereka karena yo tekan goro-goro, matur nuwun. Pagi Mbak Anting, dipegang miknya. Miknya dipegang. Sudah saya pegang Pak Dalang. Ya, kok swimmen leh. Suwimen le lagi anu. Ngekakkan. Oh iya, gimana tuh caranya itu di pencet? Oh, di tutul aja. Oh, ditutul. Lagi. Ora iso, oh ditutul ini. Oh iya, til gitu. Oke. Okay. Canggih ya regane ya larang. Ini tadi ada pemerutan. Sok. Pripun? Kutut manggung, tapi kan nanti kutut manggung keri dhewe. Nggih, nanti biar ibu-ibu ini nah, yang iya. Kutut manggung soalnya swanten kula niku kados sing serak-serak itu lho Pak. Wow, sore mau apike yo ngono. Halah meng guyon bercanda to niku. Ya ora wong yo apik tenan aku lho yo. Aku yo ora iso nirokno nek. Pripun iki kula kan jumeneng napa ten mriki mau? Iya jumeneng. Kalau di situ nanti kalau mau joget jogetnya mung di batin. Nah, di situ. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Eh? Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kayak itu. Lah iya toh, nyenengke Mas Kimpul ya. Ayo adek. Adek. Mbok Mas Kimpul ki kon maju karo aku toh. Nyang mangi WA lo Mas De. WA aku piye? Ya, Mbok aku tak duet karo sampean. Nek pengen iki mbok yo anu topol bloko wae. Ora meng rerasan karo sing tukang kendang, padha-padha kendange kok rerasan. Rasane wae. Wingi-wingi yo bar konangan. Konangan apa Mas De? Konangan berbuat yang seperti itu. Nggih. Iki saya berdiri aja nggih. Jumeneng nggih.
Yo yo. Niki kalih Mas Kimpel mboten? Heh? Kalih Mas Kimpel mboten? Ya, ora apa-apa. Ayo Mas. Ayo ta rasane sama sembae. Mongket mangki ya wis bermain mata. Dimen, mikir dicekel kene, apa tak cekel ne? Rene ndelok rene. Rene, tak takoni sik. Ngapa tak kok guyang-guyang, aku malah gemes ngono lho. Ayo ke interaksi, interaksi sosial. Heeh, interaksi karo aku. Interaksi. Tapi aja demok-demok ya. Mas Kimpol. Nggih, Mbak Anting. Iya. Halo Mbak Anting, wong. Alah, Dek Anting lho, Dek Anting. Dek Anting. Mas Kimpol sampun pajeng. Mas Kimpol sampun pajeng dereng. Dereng. Ala tenane. Eh, ra oleh demok. Dereng pajeng. Dereng. Lah kok wingi ngupload status rondo anak siji? Eh. Mbak, kae nggon iklan Shopee. Oh, bojone uang. Mboten, Mbak. Kula pengen ngertos kriteriane wanita menurut jenengane ku pripun? Sing ora lenang. Nggih. Kudu dijawab jujur itu. Kudu dijawab jujur. Heeh. Sing sakmene ngono. Sing pripun ta Mas Kimpol jreng? Oh, iso sok kul kaya. Sing ora nutut karo wong lanang. Sing napa? Sing ora nutut karo wong lanang. Aku ki yo duwe. Ora nuntut wong lanang. Ora njaluk duit karo wong lanang. Lan ndokmu kuwi. Lah masa wong wedok ora diragati to Mas Dik? Oh, wah kemplu iki gitu, Pak. Fleksibel. Fleksibel lah Gusti. Nggih. Terus napa mleh? Kula nggih mboten nyuwun duit wong lanang, kula saged pados piyambak. Berarti kula salah satu kriteriane Mas Dik. Saiki kriteria kedua. Terus iki. Wah, jujur wae ora usah mikir, lha sak karepmu. Lho, rasa wedi rodalange. Sing genah urip. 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 Kula rasa tresno ya urip. Aduh. Dadi ketoke kula kriteria kedua masuk Mas D. Heeh. Satu lagi. Yo, itu penting Bagas Farah sehat semuanya. Bagas Farah sehat. Kula malah apa iki? Iki kriteria duduk kowe ora ndonga. Iki kriteria perempuan kok Bagas Farah. Liyane tema kowe, Mbak. Alah, ngomong apa ta iya? Ora iso, Mbak. Salting banget ta. Jenengan pura nembang kalih kula mboten. Lagunipun? Lagunipun Podang kuning, masa lanang nembangnya manuk. Oh iya. Gunane. Gubuk asmara. Napa, Mbak? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, kita kan nanti di gubuk asmara. Ya toh Mas De, terus ngapain Mas De? Yuk ngapa-ngapain kan bisa, saintis. Oh, aduh. Saling melengkapi. Biologi. Saling melengkapi. Jerene saling melengkapi Mas De. Iki ra tanggap. Piye Mas Dik? Kriteriane sampean apa? Nek nah, aku sing takoni lho, kriteriane sampean apa? Sing kaya sampean, ngono kuwi wis rampung. Piye, ngono kuwi jane jawabane kaya aku iki lah isih legen. Masa ya ora gelem ro aku. Asik kelegen. Aku ki wedok.
dibuktekne opo piye? Ya. Ya ora ora iso. Yo yo yo. Ya. Gubuk asmara nggih. Dibawa iki. Kimpul bawa, kimpul bawa. Iki lho sindene padha ngefans karo Mas Kimpul. Nggih to. Ayo bawa. Yo kimpul, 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 kimpul. Rabu deki karpe iki njaluk di maknyor nyingkar nyingkur. Mas. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Ah, suarane api banget. Oh, kepesan. Gemes aku, gemes. Ya, dipeluk, dipeluk, dipeluk. Enggak boleh ya. Kalau belum sah belum boleh memeluk ya. Mbak. Kurang ngrangkul iki engko sampean wis wedi. Lah kok iso? Wis wedi ping 7. Tayamum berarti. Ayo Mas dibacotke rasah, rasah rumahke, lambene wiyaga. Cen ra bener kabeh. Ketoke meri, Mbak. Oh, meri karo sampean. Segedang. Wah. Bener, Mas. Ngapura, guys. Wiwi tane. Wiwi tane. Wi. Mas Dek, iki nek tok dekte malah ora gelem. Jaluke didekte Mbak Niken. Oh, iya, sa. Wiwi tane. Nyingkar. Nyingkut. Jangan gemeske banget. Pingsan. Kok pingsem-pingsem ya apa tau? Lingsem. Maaf Mbak Kilaf. Mas Dek, itu kok nekaten bat wae iki Mas Dek. Kebacurak. Lingsem. Yen ke mutan lelampahan kangka. Eh, kelo suaramu apik nganti metrok wedi. Toyo. Daya-daya apa? Daya-daya apa? Arepmu dalan, arepmu dalan. Tresno tulus najan ing gubuk asmara. Ngono kuwi. Lah engko kek nginang karo ngilung. Gubuk asmara ki Mas Dek. Di Mas Kimpul. Langgam, langgam. Nggih. Langgam soalé dhek nenek to rek sing. Jaipong. Mboten napa-napa, romantis malahan langgam niku. Model keroncongan niku lho Mas. Sapa ana sing iso Jaipong? Pak Rus. Sinten? Irus. Pak Rus. Pak Rus. Wow. Luar biasa kekuatannya ya. Temburu lek Rus. Iya duh. Iya duh. Iya. Anteng lambang les piye? Anteng lambang pul. Ayo Mas Kimpul. Meri, Mbak. Iya. Tapi njaluk ke sepuro, Mas. Teko nono meri ra. Kutek, kutek. Garingan. Ayo Mas Kimpul. Yen liwat aku kelingan. Bukae yen tak leren Allah Selalu ku
Kudus api. Wah. Ayo. Slak slak ngep. Ayo ayo ayo. Mas Kimpul. Nggih, Mbak. Ya, Dik. Mergo adewe leren ning gubuk asmara, saiki adewe wis dadi sepasang suami istri. Iya. Pripun panjenengan rasanipun panjenengan seneng napa mboten kalih kula? Wah, seneng, Mbak. Lah sepasang mboten iki. Mboten seneng iki lho, Dik. Lah aku nek bubar ora ketemu ya. Oh my god, Dad. Dadi. Diketok iki bayare Mas De. Ket mang nyanyi gubuk asmara iki diawali dengan dadi. Dadi sapa? Nyanyi, Mbak. Kelo ditekoni dadi apa? Dadi iki sapa? Ora maksud iki ora iso nyanyi aku iki. Isane ngapa? Cintaimu we. Wah. Iya de. Iya de. Wes menang. Semangat, Pul. Pasti tidak ada yang menyusuin. Masuk di sawer botol ya koncone iki lho. Ora usah krungu aku meri. Heeh. Kayak mau wis bae aku. Pul, nek maju pasar ke aku bae tak maju. Waduh. Sopo? Alpan. Nah? Alpan. Yang mana? Yang iki ya. Wah. Iya, aku seneng lanang ya lali aku. Tak tolak kok. Tak tolak mah nopo semplok. Bejane dhewe. Oh, Pak Sagino bunang penerus neh. Goyang. Iya, yo goyang, iya. Mas, aku dikon goyang jare. Heh? Kon goyang ning ngarepe jare. Yo bayar, Pak. Yo bayare lo jare. Manajerku kae manajerku. Kono ngomong oleh ra izin sik. Carane izin piye? Jertik rek sepasi. Catetan sajrone ati. Karena gendang lungguh aku pengen dang tok kendangi. Nyapa iki tanganku arep tok demok? Mboten ngeneke mik, Mbak. Oh nggih. Iki, Mbak. Napa? Wiyaga niki hojane ya nyebai ya. Genah koncone arep maju dadi penyanyi kok dadak. Oh, Mas Roni genti. Oh, arep semedi. Adenge pipis. Oh, mboten. Niki wau wonten pamundutan setunggal malih ninggal katresnan nggih. Oh iya. Kinten-kinten kula kudu dikancani niki ben gayeng. Oh iya. Orang. Iya dong. Saiki Mas D sing milih. Sapa? Mbak Yoga iki ben tidak ngantuk ini, Mbak. Mbak Yoga. Oh nggih mau pon wis geblek-geblek ngene iki ya, Mbak Yoga. Ben ora ngantuk makane olahraga yoga. Wis sampe. Ayo. Alon-alon bae. Satu lagi. Anggi. Wah, kegencet nggih kowe iki. Iki mah koyo gapura iki adewe. Adewe wis gedhi-gedhi iki tambah awakmu cilik banget. Semangat ya, Nggi. Iki wis ora enak sing dhewe anu iki.
Di doyo blas siji sindanan di sing di doyo. Lah nggih, soalnya kan bledek to Mas De, tapi alhamdulillah kudu disyukuri jenenge rezeki. Lah alhamdulillah niku. Sindene semletre kabeh. Wah iya. Aku kenal sing rebab. Sing rebab blantek sapi itu. Heeh. Heeh. Sope soale kaya rupa-rupa tukang blantek ngono kae lho. Rupane kaya kandhang ngono sing bener. Mboten usah bohong nggih, Mas De. Hah? Mboten usah bohong. Bawa. Ya udah enggak usah bohong. Waduh, gaya tenan dalange. Jam anyar ya, jam anyar. Waduh. Rego selawe. Nek klitikan to kuwi. Heeh. Halah. Rego 75. Selawe. Mosok? Heeh. Lha kene tak tukune nono. Aja. 10. Emah. Ayo Mas Kimpol. Ninggal katresnan nggih.
iki mau jane isih oke sing dianu to. Dadi yo men rampunge men ora mung jam 3 kok mosok gara-gara ming rong tembang. Sing Kutut Manggung iki mau tak anune ya. Oh nggih, kula lenggah to. Apa iya? Oh nggih, matur nuwun Mas De. Anggur kon nunggu seneng. Ya ora apa-apa. Heeh. Iki sing anu ke Kutut Manggung ke? Siapa? Bu yo bertiga ya, Bu Lia, Bu Tarni karo Bu Tia. Oh iya. Ki mau wis nang transit wis foto-foto. Iya. Tenang kene kok ngantuk kok ora sumbut anu. Iya tamulane ta. Mega wis meletre to. Ora apa-apa. Wis engko gek turu wae. Iya. Ki pengaruh AC. Iya. Jan AC bisi beda kok lha beda. Arep sing dhuwur dhewe dipatene kan kok liyane adem ki tekan ngene dhewe. Ha iya, mulane aku nek karo sing jeneng AC luwih-luwih kendaraan besar ngono kuwi awakku ora jodho, ora kok li aku ora seneng ki ora. Nek seneng ki penak tumpakane. Iya. Gur teke efek ning awak aku ki ora jodho sing terlalu ces ngono. Ha iya, mulane to. Ayo si Kutut Manggung ki kae. Ayo. Bu Tarni. Bu Liase. Oh iya. Bu Lia langko di boko sak sak anu sak anu sak anu. Iya. Yo esok esok. Wangi wangi ya. Biasanya bulia ki Kutut Manggung di luar kepala. Ya ini iki mau takon ora apa-apa. Orang wah yo ngantuk ki pokoke lali kabeh terus. Ha iya sing dipikir ming apa? Kasur. Iya. Karo bantal ya ora apa-apa. Ta'ummin. Benom benom ben. Om ben ana. Ya, Mbak Betun. Mbak Betun, ya. Tiada pun
Iya, Truk. Sewan Bapak. Iya, kae apa pundan mendawa rawuh. Iya. Iku aku ra turu pirang-pirang nganti suaraku dadi. Ayo ra apa-apa malah kepenak. Malah penak nggo nyewara. Banteng. Diceklik lurusnya. Nah, men muni. Kaus. Nah, dawuh Mas Di. Wah, iki saya mau melanjutkan lakon. Nggih, kula nggih ugi ajeng pamit nge. Bapak Ibu sedaya kali ireng. Kali salah. Kali salah. Nggih. Nek astaga. Nek menawi anginipun kula gegojekan wonten klentak kentunipun kula nyuwun pangapunten ingkang kuwatah nggih Bapak Ibu. Nggih. Di ngapura nggih. Mas Dalang ugi kula nggih. Nek kata salah napa gojekan nglarani ati mboten bermaksud ngoten niku. Dan untuk Mas Kimpul semangat ngendangnya nggih. Oh, syukur ora kaya Kimpul ayo. Angsuranmu saya akeh lho Kimpul. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Dik. Matur sembah nuwun Mbak Anting, nyuwun pamunten saya kalatu anggenipun gojekan. Ayo. Iki apa Truk? Apa? Terus sowan Bapak. Iya, kae wah jan gune dhewe. Wah, kebak tamu. Kok nyenyet. Ayo iki ngenteni kowe-kowe kok. Ora biasane gender-gender iki nang ini ngunang-unung. Agi arep ngoperke bal wae. Iya. Tunjung pang terate. Jeling sesongko Jeling sesongko
sedih.